Kiai Walang Keke. Hai. Senggol matat. Ayo. Jane ngalah yang buta-buta menang kok do kembar ki apa ya aku goleki mungsuhku ra temu wayange nggur sitok aku mau lali orang nggawa omah sitok Wei ketan dengan aku dek nyong kalau ketelah ketinduk tata. Ya aku iki dek nyong kalau ketelah ketinduk tata. Buto gaweanku ngendang aku. Coba sing katon kemliwen. Anak cakilak limbam ketak tata. Dan
Angga jos liu selu. Nak tang nak nak tang tak tang tang tang. Lu no no ni ni no na no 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 ni ni. Oh ya nak jadi pati ay. Bila kaca ku mati woi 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 wah boleh komen. Mengeng trio mang u mangung tun, handuan rimang lerlen lopan pokanen, mangkoyen totan tulu uso, trohon trohon trohon, watio polo semono kai kai, betaca bukan rembah. Rapio kokan jiwa tumandang rene gawe le babar pisan. Wae to sumingiro. Ora dosa muka sing macura bakal bedah negara Lokapala. Pangkling we patih panendro Sinuwun Prabu dosa muka kula pringgake becik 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 apa kowe sing garai dakdane pasulane ora bedah negaramu ora tak teluke ora nang mari Kakang Dolopati laturi pemutuk gagak kowe. Kanjeng langit kelap kelap tak pon, lurut kencang yang alis risan mawe kandung. Pasti ora kena dieman uripmu,
keket siung pengapit lap bali mung karyaran sopo sing katon ngene Prabu Dasamuka. Leman wis rungkara wonten timbalane ingkang dawuh sinuwun. Kula niku ngertos paduka menika titis Wisnu. Kula mboten nyebataken menawi kula menika titis Wisnu. Kula mboten ngantel. Wisnu kok nitis teng buta pengung ngatos paduka. Yen isa mati nggih niku margane sampean. Kuncang kancing langit kelap-kelap katon lere kincang yang ngalih kisang mawek kandung kebarang katulukir moyak mayek ong-ong kebarang katulukir ukir moyak mayek nang sayang maring pun Kakang Danawati. Waduh Kyai Dasamuka, wis pirang-pirang penandang, wis pirang-pirang lelakon sira ngumbarang Kara Murka. Wasudya Kakang Danawati parang pemut iso mecang-mecang kaya dewa wat nungkulake ngalengka draja. Aja kleru panampamu, aku jejering ratu, sira uga jejering ratu. Yen pancen mangkono kuwi apa jeneng wis mingerke blatmu? Mbah ora edep. Negara wis bosok koklok ngene, negara tak bedah. Yo. Kabeh wis dumadi kaya mangkene. Kowe sisan galak pateni. Pati urip kuwi dudu menungso ing nggantungake nanging kuwi purbaning Gusti. Oh, ora edep. Maswa keket sing pengapit kowe Kakang Danawati. Thank you.
Sangsayan katulu saking bucaing ukir katulu saking bucaing ukir nang soryo kang harimpun berkencang berkencang pak pong wolong maruda yang tergolong wong kali jodhe sapa sing gawe jama diwati lawan iki dibalan ning kengagawu kulun. Kowe ngerti lan kowe eling. Wah, yaning mangsa kala dawuh Adi Pramesti Guru. Prabu Danapati ing negara Lokapala ing rikalungguhan iki wis ngancik ing titi kala mangsane pisah saka ragane. Ya kuwi manjing dadi jangkeping para Jawata. Nggih, Bu Kulun. Kula kang saka kuwi sewu srana tak pasrahke marang jeneng sira. Kepiye reka dayamu supaya Danapati bisa murut dadi jangkeping para Jawata munggah ing kayangan Jonggring Saloka. Nggih nggih ngetaken dawuh Bu Kulun. Mubang teko tepis wiring negari Lokapala. Kakang Danapati semune ndelik ora wani tetandingan karo Dasamuka. Sak katone wong ora gelem tambuh. Saurana ana ngendi Kakang Danapati? Ora ngerti lan nyawane. Thank you.
Iki sapa iki? Nuwun sewu, kula menika sinden. Mbah, sinden ngendi? Sindene sawahan. Ate, awakmu rusak iko kegambangan kaya mengkono kuwi. Nggih, kula menika nalika nyinden riyen sangu kula rokok. Kula niku sinden pun sepuh, Mas. Mas-mas. Ono ngendi tulunge Kakang Dronopati? Kula mboten sumerep, kula mboten sumerep. Kula menika namung ngabdi wonten ing negari Lokawala mriki. Ora ngerti ya ilang nyawamu kowe. Antara ratri among sepo pukulun ong tanuliman kang keksi ong tanuliman kang keksi ong nganti koplak nggonku mulai Kakang Dronopati katon lawange negara Lokapala ditutup rapet. Wah, yo, yen pancen wak dumbele mbok menawa Kakang Dronopati nang jero, Kakang Dronopati tasa muka sing bakal mbedah negaramu. Prabu Dasa Muka wis ngancik kasanga niki. Genira anyempal punang kori. Kori lawange. Negari Lokapala. Sumrepet dan lepetaken bolonganing lawang. Temahan jepit. Anjepit punang astaning Prabu Dasa Muka geputer saknaliko. What? Atau? Wah! Dan truhul ora bisa mengo lawange malah kecepet. Wah, pentor tanganku. Ono ngendi dununge? Nganti kapan bakal sikoro Kakang? Ning dina sasi miwah taun Prabu Dasa Muka ngene ngupadi titi sing Sri Widawati tumengkung ning keng sarira anggrantes datan nglawi budi dayaning menungso umanci ing dina sasi Batari Sri Widawati nitis dateng
putri mantili nenggih Rekyan Worosinto Anggaduh Pusaka Dimataji Pancasonya Yen ira ngupati dununge satemah saged amondong kusumaning ayu Dewi Sinta saking astane Sang Rama Regawa ya Rama Badra bingung milungungan tiase Sang Rama Badra dene ira ngupati dununge ingkang garwa nenggih Rekyan Worosinta ingkang cinidra maling julik nenggih Prabu Dasamuka Namang kono kagyating penggalih Sirining sarati papa Surya surem sorote Datan kuwawa madangi jagat raya Nenggih duh kitaning Sang Rama Badra ingkang gumana musik ing pengangen-angen Among citrane Dyahayu Sinta putri mantili Nadyan anggung tinut ingkang rayi Raden Lesmana Legawa ingkang saking katebian hanggung waspaosaken slagan ingkang raka karantan jroning manah kaya glubah penggali rinten dalu anggung kaprawasa ciptane ingkang kaesti muhung icale garwa Rekyan Sinta pangangen-angen denangen-angen esti ning jumbuh pangangen-angen Wiswato lawan garwamu Sinta Thank you.
mangung dun kanduan rimang lir lino tanpo kanin Narapati Sugriwo kawula wonten timbalane kang dawuh jinuwun sayektine ewuh aya ing pambudi rasaning penggaling sun yayi jagat iki mubah mulah gunjing horeg inggih kula saged masfalsaken sepinten sungkawaning penggalih paduka prabu labet koncatan garwa ingkang paduka tresnani Anoman kula wonten timbalan ingkang dawuh sinuwun apa wis mbok pitung kesaguhan mucape jiwa satriya iku ora kena mindo gawe kowe kandha yen saguh dadi duta rikala semana kudu mbok tetepi Anoman lho nggih ngestaken dawuh sinuwun nadyan to bebanten jiwa raga ning Anoman kula mboten badhe silak sinuwun syukur mangayu bagya yen kaya mangkono moro gagih maju tampan ana ali-ali ya sing sim sesutya ludira sonagem iki pundinen umpama ketemu Yayi Dewi Rekyan Sinta matura minangka tandha bekti lamun to sira dutaning Sang Rama aduh ngaturaken panuwun sinuwun Marteng bawono nggih sasat mundi mahkuta paduka piyambak awrat pakaryan menika namung kula boten badhe ngasoraken awrat jernyatanipun tetepi dharmaning kasatriyan anggen kula ngabekti dhateng paduka Anoman lamun to wis ketemu Yayi Dewi Rekyan Sinta moro gage jajakono ingsun ora ngeparengake kowe nggawa bali Yayi Sinta ing wektu dina iki nadyan to Yayi Sinta keduga ingsun kepengin nulungi kaprawananku besok baline Yayi Dewi ning pangkonku kudu mawa tengara saka adiling Gusti Kang Maha Wikan amung pepayung puji tak sangokake marang sira Anoman dene nggih kita kendhawu sinuwun awit madhal pasilan sinuwun Thank you.
Sinto ingkang kandhuan rimang mapan wonten ing Taman Soko Negari Ngalengka Diraja. Gawang-gawang amung ngeling pasemone ingkang garwa nenggih Rama Badra tawang-tawang deniro tangis kaya mangkono wijiling ingkang pangandika kasaru praptane Prabu Dasamuka Humiya ingkang samya lelenggahan memanismu kang ujiwat gawe jiting kali Sinto judek rasa ning atiku Sinto. Aku iki ora salah. Aku iki ora luput. Gawean nyolong tumrape Dasamuka kuwi ora kleru. Sing kleru bojomu Rama Wijaya. Duwe bojone ayu. Wiwit pucuk ing rambut nganti jempoling sikil babar pisan ora gethek sirine. Mung diumbar turut ngalas lelelan. Kowe melu Dasamuka. Mukti wibawa Nyakrawati mbau denda. Disunggih-sunggih para nayaka praja. War kekeceh raja brana pirang-pirang ora bakal entek. Sinto. Rahwana raja. Kowe maling culik. Sepisan maling. Ping pindho maling. Saterusé jiwamu yo maling. Kowe nungkul lagi guru lagi Kurama Wijaya. Mbok nek guneman ngono ngingetno aku to. Marpo rene. Sinto. Umpama kowe gelem adu arep karo garwaku Rama Wijaya. Ora wuru. Kowe ketaman jemparinge Rama Wijaya rawat. Borot waduk ora bakal mindo gawe. Piye? Balen ana meneh. Apa kowe iki ora tau krungu jagat iki kebrebeken marang kasektene Dasamuka? Negara Binggala tak bedah, negara Lokapala tak bedah, nalika semono negara Ngayodya tak orak-arik. Mas Pati tak waneni. Lah kok mung trimo dapure bojomu? Mbok tawak-tawake ana ngarepe Dasamuka ora bakal gondro spiro. Kaya sono cengkremane ngrawana raja kaya ibarat iwak cemplung wuwu. Ora bakal bisa pongko. Ora bisa ngrodo paring peksa cepet celuk Dasamuka. Sinto. Moro gagih. Kowe wani njamah Sinto ra sida nyawang Sinto patrem iki tumancep ning dadam. Lho, Sinto, aja Sinto. Wah. Oh.
Rama Dewi. Mugi kauningan. Kawula pun Hanuman dutaning Sri Rama Wijaya wigatian nitisaken kandhaning bukti pawarta bilih paduka Cilidra Rahwana Raja nata ing Alengka. Duh jagat dewa batara Nugraha Agung. Dene Pangeran Rama kepareng utusan Palwaga Seta. Minangka tandha yekti kawula dutaning Sang Marting Jagat hamba mundi sing sudira agem pun Sri Rama Wijaya monggo kula aturaken paduka Kusuma Dewi. Panarimaku sira bisa gawe lupuring atiku. Nyata lamun sira dutaning Pangeran Rama ora lewat sembah pangabektiku sarta cundha manik Kanjeng Gelung agem ingsun aturna sandhaping padaning Pangeran Rama. Nggih nggih ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit saha nyuwun pangestu Sang Kusuma Dewi. Bumi guncang Kanjeng Langit kelap-kelap katon. Loro guncangin Sang Malaikat Trung. Saparan katulu kemoyak bayi. Menemekaten kula badhe nyuwun pamit. Ngaturi menika bilih Sang Kusuma Dewi mondhok wonten ing mriki. Yuyu rak sanguni puja Basuki Anoman. Ah!
Sanoman malumpat sampun prapeng witih nokosari mulat mangandhap katingga. Wah, trohon trohon cet ana munyok putih sapa iki cet ngaturi priksa Kanjeng Rama Dewaji Wanara Seta kalawau salah satunggaling duta utusan saking negari Pancawati nak yenaken Dewi Sinta ing cumandha wonten ing Taman Suka negari Ngalengka. Eh, blis laknat. Ora kena sinangga gampang. Kepareng paduka nyemagaken Kanjeng Rama Dewaji. Dosa muka. Wah, iso tata jalma. Yen pancen kowe ratu gegedhog. Yen pancen kowe ratu sugih bondo donya lan ratu. Sakti Mandra Gunamara gage tibakno baukuman kanggo Anoman dutane Sri Rama Wijaya. Bedah salah. Diopeng ning alun-alun, Cet. Nalika semono risang Anoman ya senggono nopong ngeng alun-alun negeri Ngalengka ora mati saya mekar wulune dan ora arek ingkang wowo tumlorot entek gusis tapis negari Ngalengka. Gampang. Ayo gampang. Nyaman lintang biru
Alhamdulillah ya Rabbil Alamin. Naran Nano lalu selendang biru, lalu selendang biru, wah ciro lulu among enai nate ibu nyamin nilai kepala nyekan nuratekan batin setiamu semua yang ada di panggung selendang biru tetap ono janjimu selendang biru pojok dhewe sing urung nyuwara. Ayo. Warok Ponorogo. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru ciro lulu lulu among enai nehanoi hati noratakan ya batin setiamu suwuk gerobak man tetep ono janjimu selendang biru alhamdulillah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan jam loro kurang 10 menit Petruk njedul Petruk gaul Petruk gaul, gaul niku tegese mboten kok gak uli-ulian, mboten. Berarti kula niku tuang merusal nang ngoten niku. Petruk gaul niku sebatan panggung. Saniki sebatan panggung niku kathah enten kentir. Terus enten melih bledek, ngenten. Nggih, lengger riyen enten ngoten niku. Terus sabet iblis. Terus dan nama dalang saniki kuasa dan patah le nami dalang niku dan saniki ditambah-tambahi kok sepados napa niku nama panggung niku kersanipun gampang terkenal kae dalang gaul kae kentering ngono kae
enek dalang ki jenenge Basuki Cahaya Purnama bareng ya enek kene. Nganjuk enek jenenge Pak Basuki. Dalang Basuki Cahaya Purnama. Jenenge Pak Ahok. Kan. Ning aku ra elok mulane dalang gaul. Kuwi jenenge dalang gaul ki ora kok dalangane terus ngawur terus akeh campur sarine nggih mboten. Mboten ngoten niku. Kula niku namung nyikara yoga. Alhamdulillah kula tasih dipun paringi kapitados kapercayan metro dateng dusun Bruno mriki. Kan. Nggih ngeten nika gelar metro kula mah. Nggih mau wis ngancik Anoman Buta. Sak yahene wis ngenekno Anoman Buta. Nggih nggo bubar iki wah nganti sak matine dosa muka weh. Dus keringet iki. Ya. Bejeng dipun lajengaken tanggal 1 September dateng Gemenggeng. Lampane Banjaran Jayabaya. Utawi Jayabaya Moksa. Mboten kok ganti. Panitiane nyuwune kula piyambak sebutan. Dan tengah kurai lo. Kula ugi ngaturaken panuwun sedaya panitia. Panjenengan pun Bapak Pak Wo, Pak Kasun, yang pun Pak Bambang Heru, Pak RW Sugeng Winarto, Bapak Kepala Desa, Pak Imam Widodo, Pak Carik, Pak Wakimin Siswoko ugi para warga masyarakat ing dusun Bruno mriki. Ngatasi sak panenan cengkeh wae iso gelar kelir kaya ngene dae. Lan ugi ngaturaken penuwun atas dukunganipun panjenengan pun KPWN. KPWN nika ingkang mandhegani Mas Pandri Tri Irawan SPD SD SMP SMA. Nika, nika piyantune ingkang damel ageman cemeng niku. Niku ugi manajer kula. Atas nopo napane niku Mas Pandri niku nggih saged. Hubungan kali Mas Pandri nggih saged. Sami kemawon. Terbuka mboten wonten slintutane. Saestu. Mboten kok makelar dalang, ugi mboten tukang nyunati. Mboten, mboten calak mboten. Kamila menika Mas Pandri menika. Nggih. Nggih dipun aturaken gending ingkang dereng dipun ladosi. Menika wonten Roro Jonggrang kalih Good Drill. Ugi sambel kemangi kalih kembang rawe. Wah. Kan sik 5. Sindene ya sik. Sindene. Iki kok wis kaca-kaca to si Prisa iki. Awane adem ngono piye? Aku iki tapi ya tenan kok ning kene iki ya adem tenan bae. Aku ya ora kemringet iki. Berarti ya suhune pancen ya adem ya Pris ya. Prisa. Terus si sapa? Tia, Devi, Bunyamini kali Buteri. Wah, tasik kepareng lenggah. Oke. Ning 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 nung nung nung. Surabaya kondang rampa petis pelabuhan Perak Surabaya kang kondang rujak cingure. Wah Mbah Jum banjir gong tulung agung biyen lahar Blitar tahu Kediri kiwarok ponorogo dalemipun Buteri Candi Borobudur Batik Solo Gudeg Yogyo Baku Kedung Semarang Pasare Yae Nganjo Kondang Dalangnya Wadah nih Nganjo nih saya itu dalangnya wadah nih
karek milih ning anjuk niku dalan. Nggih niku wau, atah. Ayo, dilanjutke. Sambel kemangi. Oke. Sing rada anget. Prisa, wani wis. Sambel kemangi. Apa? Tia. Kenapa? Bu Teri. Oh nggih, Bu Teri, mboten napa-napa ket wau nggih dereng nyanten kok. Sing luwemu ginu, ginu. Luwane iki sing kalem-kaleman mawon. Oh, kalem-kaleman. Heeh. Nggih pun ngeten mawon, digentos mawon, digentos langgam ngimpi nggih. Nah. Langgam ngimpi. Jenengan bawani nggih, Bu. Nggih, digawani. Nggih riyen to Bu? Kula niki badhe taklet jenengan. Kok kesusule nyuanten niku jan wis semangat tenan pripun Bu? Bu, jenengan niku yuswane pinten Bu Teri? 17. Lho lho lho. 17 diwalik ngoten napa pripun? 17. Oh barakan, barakan Ibu Nyamini nggih. Wah, jan. Eh. Yogane pinten, Bu? Putrane pinten? Walah, koyo disensus bareng. Nggih to. Saestu niku. Nembe sekawan. Nembe sekawan. Eh, jan. Badhe nambahin apa? Mboten nek kula mah. Lajir kali Pak Tulus kok. Nambahi omongan. Ha nggih. Wah, Mas Tris bareng isik bae, wah. Nunggu ngene kene bareng. Tak pikir wis mantuk mau. Ya. Ya, nyemek-nyemekan sik ra popo. Ayo ngamboroe. Ngamboroe. Awang awang. Hangat. Langgame nengke mungkin sinten. Jenengan piye Mbak Bu? Oh nggih. Siap. Ayo. Nggih diunggahne tebu cengkoke. Narabaseng meko mendong ngeten ae cepi wani pira to Mas kula niku saestu kok jujur kok kula niku kok saestu kula niku jujur kayane kula iki namung niki lho Bu saestu sing rada elek nehno ora enak rada elek pripun maksude iki tiyang jenggotan ngeten iki lha niki niku sang kula ki ndiyo ngene iki wau mohon ngeten Bu 50 nggih narabaseng meko